Terus aku yo mikir, kenapa uang kudu nangkep wayang, ya kan? Kalau misalnya mantenan di apa namanya untuk di gedung aja udah mahal. Iya. Terus bar kui ditangkap ke wayang isi tambah dono kan. Mangga. Coba. Aku tak mrono. Heeh. Monggo.
sing dadi gagasane ati sing dianti-anti bengi iki wis lakon dadi bukti ya nok ya sing diantu-antu rina pantaraning dalu fa insyaallah bengi iki wis lakon lumaku heeh Pak Purwanto saha panjenengan Ibu Kamtini oh ngono heeh minangka dadi piyai sepuh utawa wong tuwa sing bener-bener tanggung jawab ora mbancindhe mbanciladan marang para putra-putrane wong dasare putrane ya ana loro oh ngono mbancindhe mbanciladan ki tegese piye ora abot sih adil tumrape anak oh ngono kok kowe iso ngendika nek Pak Purwanto saha Ibu Kamtini pi adil tumrape anak loro di rengkuh padha sebabe biyen anak pertama rabi ya ditanggapne dalang kangko oh iya anak kedua rabi ya tetep diragati ditanggapne awake dhewe oh ora ana bedane mongko sing jenenge sapa ta sing ora ngerti karo Pak Purwanto jerih payah beliaunya bertahun-tahun berjuang sejak tahun 80-an ya tekan 90-an saiki iso dadi piyai sukses ya dadi juragan tebu ya lah ya daleme wae aku mau mlebu wah jan wis gedhek-gedhek nok ya daleme dumadi saka kayu jati sing elok sing hebat nok kaya ngono kae ya piyai sing turah mblawah perkara bondo donya oh ngono ya asline pemarep nanggap dalang sing larang kelakon wong panjenengan Pak Purwanto ki piyai sukses ya sapa ta sing ora kenal karo Pak Purwanto mong tamune wae wingi kuwi udakara nek wong 800 awan mau barang ya iki mujudake bukti bahwasanya panjenengane seneng srawung seneng pasederekan seneng paseduluran oh ngono ya duwe gawe kaya ngene sing rawuh pirang-pirang ki mertandane nek sing di omah ki seneng pasramungan seneng nyambung silaturahmi awan wis ditanggapne bengi ditanggapne wayang awake dhewe ya piyai sugih sukses dadi pemar ditanggapne dalang sing larang-larang kaya Pak Anom Surata kaya Pak Purba Asmara sing regane atusan juta lah Pak Purwanto ki mampu kok nanggap kowe pengiritan dadi apa-apa ki nek rada diirit-irit ya mergo putra-putrane ki perlu juga walaupun bagaimana dipadake wong putrane sing biyen wis digawekne omah kaya ngono kae. Oh, ngono ya. Ya iya. Tur dasare selain kuwi, lan Pak Purwanto nek karo awake dhewe wis kaya dene sedulur. Oh, ngono. Ya. Ora lali udakara taun 2013 dhisik ya ya. Heeh. 2013 dhisik awake dhewe wis tau sowan mrene. Iki ana ing taun 2020 panjenengan tansah tresna kelawan awake dhewe. Ya. Awake dhewe kang tinimbalan marak sowan Ngabyantara. Oh, ngono. Kanggo menghibur kabeh utawa lapisaning para masyarakat. Ya, asmane we Pak Purwanto. Oh, ya. Purwanto ki tegese apa? Purwanto. Oh, ngono. Pur ki tegese purna. Purna tegese selesai nggone dadi wong tuwa, kewajibaning wong tuwa wis ditindakne kanthi bener becik. Ya. Purna tegese rampung kewajibane wong tuwa ki tegese piye? Wong tuwa menyang anak duwe kewajiban sepisan nek anak kuwi lahir kuwi ngopeni supaya ngancik dewasa. Sing angka loro nek bocah utawa anak wis dewasa sekolahke sak dhuwur-dhuwure. Oh, ngono. Nek wis rampung nyekolahke sak dhuwur-dhuwure, wekasane goleke srana entuk jodoh utawa ngrabekke anake. Nyatane bengi iki kewajiban sing angka 3 tumraping Pak Purwanto saha Ibu Kamtini wis purna merga wis ngopeni wis nyekolahke wis ngrabekke. Walaupun demikian najan ta wis purna kewajibane dadi wong tua menyang anak ora bakal tega paribasane walaupun anak kuwi wis rabi wis omah-omah dhewe diculke sirahe digondheli buntute. Oh ngono ya iya. Pipur ketekse purna kewajibane wong tua wis nyekolahke wis minterke wis ngrabekke. Barpur terus wan iki tegese apa? Wan tegese wani. Wani ngetokke waragat, anak loro diragati kabeh. Mongko sing jenenge wayangan kaya niki lek digunggung entake ya 100 yuta luwih. Oh, ngono. Wani ngetokke ragat, wani ngetokke prebaya kangge nyenengke marang para putra-putrane lan nyenengke kabeh marang para warga masyarakat.
Oh, ngono sing ana Karang Nangka Timur, Desa Ploso, Kecamatan Kendal, Kabupaten Ngawi. Oh, kuwi wan tegese wani, heeh. Tegese wis berhasil nata keluarga, nata bale wisma, ya ta? Wong nyatane putra loro wis dadi kabeh, anak loro dadi kabeh. Iki bisa nata marang keluarga, nata marang para putra-putrane. Lah nek wis kaya ngono panjenengane mung karek menikmati hidup, memanjang yuswa. Muga-muga nyuwun pendongane sedaya kemawon ingkang kepareng rawuh dalu menika. Panjenengane Pak Purwanto saha Ibu Kamtini pinaringana panjang umur ingkang kebak barokah, dipun paringi kesehatan, dipun paringi bagas kewarasan, rezekine melimpah ruah, awet nek momong putra wayah buyut cicit. Allahumma amin ya rabbal alamin. Pancen kaya ngono ya yo kuwi nek Purwanto ki tegese kuwi pur kuwi purna kewajir wae wong tuwa, wan tegese wani ngetokke wragat nggo anak, to ki wis berhasil nata keluarga. Nek saiki Kamtini ki bojone Pak Purwanto. Lho, tegese kuwi mau lho. Tegese piye? Lah iya, seorang ibu yang berhasil juga mendukung lawan panjenengane Pak Purwanto lan bisa didik marang para putra-putrane sehingga putra-putrane iso piyayi dadi piyayi sing dadi. Oh, ngono ya, Yung. Iya. Ya kestake dawuh nek ngono. Ya. Ya, Yung, ya. Ya. Wis muga-muga temanten sekalian panjenengane Mas Dwi Cahya Wijayanto sing wis kelakon dedapan lawan Mbak Atik Retno Widyastuti pikantuk Wahyu Jodo Kang Sarto dadya temanten ingkang sakinah mawaddah warahmah maslakah widine kata akhirah lan enggal pinercaya dening Gusti ingkang akarya jagat wekasane ndang dipun paringi putra utawa golek kencana kang bisa tata jama kanggo srana nutukake marang sejarah lan minangka tandha talining katresnan. Amin amin ya rabbal alamin. Hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula. Nikmat
sambahanmu rintang mong mangkokku kanggo rasto sore mau sadurunge yoga munggah udane tekon. Oh, udane teko. Ning alhamdulillah udane wis tingkas. Udan sing teko iki mujudake tandha bukti Gusti Allah memberikan berkah yang melimpah dari langit tumrape panjenengane Bapak Purwanto saha Ibu Kamtini sakeluwarga, utamane panjenengane Raka Mas Dwi Cahya Wijayanto saha Mbak Atik Retno Widyastuti putra saka panjenengane Bapak Rasidi Purnawirawan TNI Angkatan Darat saha Ibu Umi Kulsum ing mapan ning Desa Pitu Kecamatan Pitu Kabupaten Ngawi. Oh ngono ya, alhamdulillah udane wis terang tingkas. Mula sing pareng rawuh ya pirang-pirang, sing kepareng hangestreni bengi iki pirang-pirang. Selain namanya dhewe sing ditunggu-tunggu mergo wis suwe ora sowan mrene. Bengi iki uga nunggu marang rawuh Mbak Elisa Urkarus Alaso. Oh ngono rada dadak nggone dawuh kelawan aku Mas Kanggo kula pengin warga mriku niku pengin ngrawuhne Mbak Elisa napa saged. Angger nek duwite saged Pak aku ya ngono to. Oh ngono Angger enten duit niku jalan. Wah, Pak Purwanto nalika tindak ana gubuke dhewe kae, heeh. Warga Ngawi utamane wonten ing Kendal niku pengin nyumurupi secara langsung Mbak Elisa Urkarus. Biasane mung nonton liwat YouTube niku sadhe rawuhke napa mboten? Nggih kula telpone riyin. Ya, heeh. Dan delala Elisa ya iso saged, Pak. Iya, ya. Iki wis kakon wis pareng lungguh nang pepanggungan, heeh, wis gibah karo Bu Dwi Kurniawati. Untuk suwe ora ketemu. Ya. Banyak sekali cerita-cerita yang dibabarkan kepada Bu Dwi Kurniawati wong kaya anake Elisa kuwi. Oh, ngono. Ya. Ya diaturi Mbak Elisa supaya jumeneng ya nok untuk menyapa semua warga masyarakat yang ada di Karangnongko Timur, Desa Ploso, Kecamatan Kendal Ngawi. Oh, ngono Ya, yuk digetke. Oh ya, digetke. Ayo sa. Tangi sa. Nangis sajroning hatiku. Nalikane medun sa, kita tak kopek. Ya. Kendange Samboyo disiapke, Bro. Barel mencolot. Udah, buku ning gentenging.
Ijo Laras Indonesia Channel. Masuk sa. Khusus untuk pengendang tong dilarang untuk duduk, tetap berdiri. Tetap berdiri ya, Mas. Luar biasa. Luar biasa. Ya lagi iki nek kejadian ngendang karo ngadeg. Mergo situasi dan kondisi panggungnya ora patek ombo sa. Gak masalah. Stiway Laras Indonesia bisa menyesuaikan situasi dan kondisi. Betul. Beres. Nyatane lokasi ini pancen yo iki ning dalane rada rupak. Jeng. Lo yo menyesuaikan daripada duwe latar ombo ora gelem nanggap wayang. Nah, kuwi poine sing penting gelem nanggap wayang. Neng digelar ning endi papan ra masalah. Arep cupet, arep jembar. Ya kan? Jembar. Iya, bisa menyesuaikan. Wah, iki mbok segini aja sinden yo iso dikondisikan yo ngene iki gampang ra masalah, malah nambah rumaket. Rumaket. Iya, saya kelet. Kelet. Ya, kelet. Saya rumaket, saya kelet. Iya, saya rumaket, saya kelet, gampang arep rasan-rasan penak. Iya. Supaya lebih nempel dan nempel lagi kaya dene temanten berdua. Nah, Penjane Mbak Ati so Mas Dwi Cahya. Mas Dwi Cahya kalian Mbak Ati. Nggih, derek dedongon, derek seneng, derek mangayu bagyo. Anggenipun saged bolo kromo menika nggih. Sekedap Bapak Ibu, anggenipun Elisa ngendika kados makaten ditampa kemawon nggih Pak Bu. Mergo Pak cangkeme pancen nggih ngoten niku. Oh iya. Nggih, saderenge nyuwun agunging samudera pangaksomi. Oh iya. Nyuwun pangapunten ingkang kathah Pak Bu, menika kula Elisa Orcarus alaso menika menawi ngendika radi pletetot. Iya. Tapi saestu ati kula menika nek ndonga niku tulus ngaten nggih. Nggih sak wonten-wontene nggih tinggihi mawon nggih. Amin ngaten mugi-mugi. Neng bagaimanapun juga kamu bicara seperti itu, masyarakat tahu kok. Paham. Yang penting alon-alon. Alon-alon. Ya. Alon-alon. Kalau kecepeten biasa enggak modeng. Ya, enggak modeng. Ya, dados kula cobin dongakaken kanthi trawoco alun-alun. Iya, alun-alun kidul.
Kula aturaken mugi-mugi temanten ke kalihipun nggih Mbak Ati Mas Dwi Cahyo pinaringan langgeng anggenipun bebrayan nggih langgeng dumugi puputing yuswa saklami-laminya mboten kados wau nggen talu mau apa namung dumugi kaken-kaken nenen-nenen ninen ora nenen nggih tadi ya itu salah ya sebenarnya salah ya Sa kalau mendoakan kepada temanten sampai kaken-kaken ninen itu salah ya salah karena kakek nenek itu justru kekuatan romantisme romantisme itu mulai kaken-kaken nenen-nenen itu kalau udah mulai lansia lanjut usia itu baru keromantisan tuh keluar kena dicontoh menjadi Pak Purwanto so Ibu Kamtini ya nah, sepuh nyatane masih reruntungan toh atut runtut reruntungan kalau masih enom 30 tahun petang doso tahun seket doso tahun itu masih sibuk sama cari duit ya cari duit masih punya ambisi-ambisi ben duwe omah ben duwe tambahan ben pendidikan anake saya maju tapi nek wis rampung mesti mikirnya awak dhewe wingi iki golek duit kaya ngono sing digoleki apa to mesti gitu kan kalau wis mulai lanjut usia wis mulai akhirnya wis awak dhewe tinik-tinik dunuk-dunuk mung kari wong loro ya Pak mung kari wong loro ya Bu itu romantisme itu mulai kaken-kaken nenen-nenen jadi sing dudungake aja mung tekan kaken-kaken nenen-nenen tapi tekan salami-laminya jodoh dunia akhirat nah jodoh sik penting kan jodoh nih kalau bojo itu kan bisa dibolan baleni kan tapi jodoh cuman siji kan ya kuwi karepmu piye lek ngomong bojo kok iso dibolan baleni ya nggak tahu kamu dalang itu mungkin bisa punya pengalaman atau punya cerita omong-omong rapi kene lho Sa aku belum pernah bojo gitu cuman aku ngelihat orang ada kadang cari bojo itu entok tapi njok rasido maksudnya dicerai gitu kan nah itu berarti kan dudu jodoh nih betul tapi kalau bojo itu beneran jodoh nih yo pisaan apa sing keri sing kepindo apa sing ketelu kuwi engko sing tekan puputing Yosua ya kuwi jodoh nih jodohnya berarti yang ketiga itu ya ramesti ya berarti ketemune jodoh kuwi sing angel nah menurut pengalaman Pak Kangko iya kenapa bagaimana kita bisa bertemu jodoh kita jodoh kita opo seko moto opo seko opo gitu seko moto iya pertama kali tetap mata ya dari mata turun ke hati jadi sama Bu Dwi dulu dari mata dari mata turun ke hati terus turun ke udara jadi medon meneh saya medon meneh tekan kuwi ya yang sing kudu diapresiasi Mak Cange Lulu Limbo nek wis ngene iki acara ono polokrama tapi juga nggelar wayang betul nah iki tak bola bali tak pikir aku tuh udah ikut wayangan sekoswi banget yo 2000 selewas Kalihewu 11 ya betul sampai sekarang itu kan lama terus aku yo mikir kenapa uang kudu nangkep wayang ya kan kalau misalnya mantenan di apa namanya untuk di gedung aja udah mahal ya terus bar kui ditangkap ke wayang isi tambah dono kan dana ora dono dono ki dono kasino Indro ya itu kan dana kok dono nah tak pikir itu terus ngopo kok wong Jawa mikir wong melek sabar narimo wong melek ya kan? Padahal aku melek bendino yo matane jembret loh. Kenapa jembret? Iya kan, melek terus tuh kan kok iso diomongi sabar narimo gitu tak pikir-pikir. Coba sebagai dalang iso jawab enggak? Wong melek sabar narimo tegese ngene lho ngene. Padahal melek terus tuh kan badannya malah enggak sehat. Ini kayak gini ditanggap ke wayang, rewangi lek-lekan. Melek sewengi natas. Kenapa? Ngene Sa. Kuwi pitutur luhur tumraping rungane ya. Kadang kowe S3 ya to. Sebagai dalang. Saya sebagai dalang. Kenapa kok wong melek sabar narimo? Nah, kenapa? Petuah Jawa mengatakan wong Jawa kuwi lakune sing paling ampuh siji poso loro melek.
Siji poso, Ha, ha. loro Lah, melek. poso karo melek kuwi luwih hebat meneh nek dikandani sabar lan narima. Wong gelem poso, wong gelem melek nirakati, ya ta? Ya. Nirakati awake dhewe, nirakati Ya. anake, Ya. nirakati gegayuhane. Lah, kuwi kudu dikandani sabar lan narima. Kuwi engko bakal tumus penjaluke ning sing gawe urip. Oh, dadi Itu lho. sabar narimo melengkapi Melengkapi. le poso karo Melek. melek Ah, iki iya. mau. Bener, Oh ngono iya. lho. Ah. Kalau ini persepsiku dewe ya. Hah? Wong melek tak pikir-pikir soalnya aku nek melek ki malah ora sabar. Gawane mung nesu-nesu wae. Ki Lah ngopo? Melek petang dino i rasane pengen nesu-nesu terus aku, Pak. Lah sebabnya? Ya secara jasmani gitu. Heeh. Terus wong Jawa ki piye to karepe gitu. Ah, Tak iya. pikir terus ngopo kok wong melek mesti sabar gitu. Ah. Kok iso? Terus tak pikir-pikir, oh mungkin wong Jawa mikirnya beda. Wong melek ki maksudnya membuka mata hati, delok kahanan. Dadi nek wong melek ki nek mung peteng ki kan ra gelem delok wis karepmu, memikirkan ego sendiri. Tapi nek wis melek berarti kan membuka mata hati untuk melihat kahanan lebih luas lagi. Makanya dia sabar sama narimo. Bener gak? Ya bener. Itu dari sudut pandang mana kita menyikapi tembung itu. Nah, saiki paham ngopo kok wong Jawa ampuh-ampuh iki atine. Melek ternyata sing didelok kuwi kenapa kudu melek sewengi, ternyata itu ada filosofinya biar kita bisa melihat nggak cuman satu arah tapi lebih luas meneh. Wah, makane nek arep maju wong Jawa nanggap wayang kabeh gitu ya. Ben iso itu paham gitu filosofine. Wah, Loh, seneng ini aku. Pak Purwanto sebagai contoh loh, Sa. Contoh gimana? Contoh seorang tua, ya orang tua yang tanggung jawab. Iya. Kemarin 2013. 13 itu ya, 10 sudah tahun nanggap, lebih ya. sudah nanggap saya ke sini. Itu juga putranya. Putranya yang pertama. Yang kedua ini disamakan, ditanggalnya juga Pak saya. Kangko lagi. Ditambahi sama kamu. Matur sembah nuwun. Pokoknya sing didongake itu berkahnya. Iya. Kalau udah melakukan lakunya orang Jawa dengan lek-lekan kayak gini gelar budaya yang didapetin berkahnya dari yang maha kuasa sama alam. Oh gitu. Iya kan, kayak Ya, gitu kan oke. sama wes seneng muga-muga Pak Purwanto pinaringan panjang yuswa. Amin. Menapa ingkang dados ngajengipun sakit kasembada. Kowe mau bingung rene. Baru pertama kali kamu ke sini? Iya pertama. Bingung. Tak kira itu Ngawi itu kan di tengah di sana, Kuke Ngaloren. Iya benar. Iya ternyata ini dekat Magetan ya. Dekat Magetan. Iya baru sekarang. Tapi sekarang. jadi nambah sederek dari ngerti pemetaan lu. Iya. Ngerti Bahwa saya. Ngawi itu luas. Luas banget. Kamu pakai Google Map tuh tadi? Ya Google Map lah. Iya. Sama sedikit juga GPS. GPS. Gunakan penduduk sekitar. Iya. Iya. GPS digunakan penduduk sekitar takon. Untuk bertanya. Kene iki wis cedak karo Panekan Magetan. Aku mbiyen Panekan. sering sebore daerah kene. Oh iya, tadi aku tanya juga sama Mas Doni, katanya Pak Kangko juga pernah meresmikan pasar dekat sini ya. Oh iya. Berarti wes kerep ya nih. Wis gitu. kerep. Iya iya, wah. Jadi masyarakat sini tuh jadi asing terhadap dalang Anom Tejo Kangko. Oh iya, wes bias berarti memang mencintai. Nek golek pasar itu kan gampang muncul tok, tapi kalau neresnani itu pasti dipanggil lagi. Iya, Yang iya. angel tuh dibuat dipanggil lagi iku. Oke. Tumane iku sing angel ya. Tumane gen tuman. Iya, wes matur nuwun, muga-muga tuman terus ya sama ya. Pak Dalang Anom. Masyarakat antusias untuk Tejo melihat pada Kangko. malam hari ini Sembah juga nuwun. penjane Mas Dalang saka ing kene saka Pundi? Ndak, penjane Mas Alek Oh, yo Mas kepareng Alek. lawuh Oh, kalau di nggih WA. sembah nuwun. Nggih. Mas Alek Budi. Nggih sembah nuwun. Dalang sasi suro. Kuwi wis mlebu sasi suro, ora tau leren sa. Enggak pernah leren. Wis ya? tau melu apa ora karo Dalang Alek? Belum. Wah, belum. Berarti cek rong kuat nanggap kowe Mas Alek. Padahal aku gampang wae lho remboknya tuh. Iya, Enggak betul. kok angel-angel ya. Belum kenal aja. Belum kenal aja. Iya. Nanti kalau udah kenal. Nggih menika ngaturaken Tetembangan ya. matur, nggih. Ya. Wonten pamundutan boten. Boten wonten. Boten. Mereka saking kanggongan dalam nuwun sewu menggunakan warga utawa sinden-sindene awak dhewe termasuk sampean. Nggih. Mboten diparengaken panyumbang lelagon. Oh, Nyumbang nggih. ngapunten. Ana pelok ana slendro ana pelok barang. Arep nggo temanten arep lagu apa, Sa? Derek, Derek. mau belok ini aja, angen teni. Oh iya, boleh? Ya. Ya, dibawani sik ya, Sa. Siap. Oke, monggo diaturke. Ya. Menahin
ora kleru iki karyane almarhum Mbah Mantep Sudarsono nggih. Ya leres, tadi kayaknya ke sana ya. Oh iya. Acara tempatnya Pak Mantep kan? Ya tadi Iya. anu tetangganya Siang. punya hajat. Nah, ya. Yuk. Wong kang ayo Sinden ngundang dasare S3-mu wis rampung sa? Belum. Belum. Disertasinya itu panjang mumet das gue. Iya. Bulet. Heeh, nyatane disambi nyambut gawe kok. Iya, bener. Ndak bengi ora tau leren. Iya. Nganti penggemar Elisa Orkarus ala Solover wah tiap malam lihat Elisa di YouTube. Iya, ini juga nonton EFC, matur suwun, saya EFC. senggol ada Pak Mario di Bayat, ada Pak Prastosto di Wonogiri. Wah, kata matur nuwun, ikut menyimak Wijolaras Indonesia. Heeh, iya. Ya terus Bang. Ya. Dokter ya, lek wis S3 lulus dokter ya. Ya amin, muga-muga lah. Nek disertasine rampung, nek Iya. ra rampung yo gak sido dokter. Iya. Ini muga-muga rampung. Dokter Elisa Orkarus Alasu kuwi sing nanggep iso wedi yo, nanggep sinden dokter. Lah ngopo kok wedi? Wis titelmu lak wis dhuwur banget tapi. Ya kan kalau nyinden gak usah pakai titel. Oh, Kalau iya. titel dipakai yang penting-penting aja di lembaga. Nek nyinden yo biasa sebagai sinden aja. Lebih apa ya? Bukan pakai pendidikannya tapi pengalaman itu lebih seniorisme pengalaman itu sing paling penting. Kalih kula kalih Pak Dwi Jokangko ya masih saya hormati Pak Dwi Jokangko. Iya, iya, Karena pengalamannya lebih oke gitu lebih kan. lebih tua ya. Oh, Joko Dumeh, doktor, profesor, epek itu. Gak usah dipikir itu. Saya dipikir ya. Mula aku ya cukup S1 wae wis rampung lek kuwi sekolah. Iya, untuk budrek kayak aku. Budrek mulai sekolah Aku nemen-nemen. juga mumet. S1 aku wis S2 wis rasah ndak pilek aku. Oh, rasa Pak, nggak usah. Aku aja kapok kok. Iya. Ya. Ya. Susah lamun den lalekno. Darmaneka dahsu mandeng. Terus Senadyan hamong sedilo nambani tresnane ati. luar biasa. Hangenteni karyane guru besare Dalang Kangko. Wisane almarhum Ki Mantep Sudarsono. Monggo. Nduk dilanggam sik. Ya, yuk. Aku ngenteni tekamu kaya ngenteni mudune wahyu cinta tansah sumimpan srene kalbu kusuma babu janmu
apa? Oke, apa? Landung Dadut yang kedua. Nano. Ora cerewet sih den gua tak. Loh ini ujuk keakraban loh. Ya betul betul. Panjang dia tak ajari ya. Nah ning panggung kowe rasa dadak anu, tidur-tidur ngelokne dalang ya selokno. Gitu. Boleh ning ngisor kok ngelokne. Wah, tapuk manuk. Wah. Iya. Nggih, Mbak Sinden. Su. Yo. Gledang kain Golek perhatian weh. Rumah sang anggarane Elisa kok rumah sang tukang sonku kowe sa. Alah ben. Ora tau ngerti wong ayu, ngerti ni wedhus ning omah. Oh, Maridin. Maridin jenenge. Maridin. Heeh, Maridin. Kuwi asline jenenge Bandi, Maridin ki maratuwane. Jenenge Bandi. Oh, gitu Bandi. Ah, ngono ae. Bojone loro. Udah. Gusti. Halo, sing sanding gong lho, tukang sonku, tukang angkat-angkat. Kuwi jenenge Bandi ning celukane Maridin mergo maratuwane sing dhisik. Oh, rupane ya kaya ngono delok, rupane kaya peceren. Delek gitu kok, enggak wani nengok kok. Mas Bandi. Heeh. Wis gen muni tunggu tak kentung modaro kono. Ayo tampil kok, tampil Maridin. Ya, ya, bojone loro. Ya. Elek kabeh. Yo. Iya. Ledang. Apa wae? Gledang kae tengah. Hanya Anu Mbak Lisa, kamu lah belum pernah kenal dan berbicara dengan misalnya Mas Alek Budi. Derek. Nah, iki pakurmatan kanggo beliaunya. Nggih. Jatuh tindak panggung ora ketang sak gebyaran. Nggih, lenggah wonten pundi Pak Alek? Ayo Pak Alek. Oh, menika.
Mboten napa-napa. Yo, ayo. Kok katanya sarungan gitu. Enggak apa-apa. Mboten napa-napa. Ora apa-apa sing penting munggah kene. Sumben gek njaluk nomor Elisa Mas Saleh. Lah, saniki ki mboten napa-napa lho. Yo, yo. Ayo Mas. Tindak munggah Mas. Ya, turuk, turuk. Dulur lanang. Anake Simo kendal. Apa sarungan ra masalah pokoknya yo. Iya. Go kangen-kangenan kok. Ini stylish saiki kok. Lah iya. Kula sarungan sedak Melisa niku Pripun? priyo grobya sing ngisor dhuwur. Ampun gobias niki nggih kula Elisa kenalan palen. Nggih. Kapan-kapan kula ini nggih. Daleme pundi? Kula Tenco Jakarta, Demak Ijo. Asline Seko Toli-toli. lho ngene iki. Toli-toli. Sama nanti ora Mas? Heh? Toli-toli ngendi sama nanti ora? Cedake Pundi? Ngertos boten? oh cedake kecamatan Niku nganu, kale Meduro ngalor sithik. Oh. Nggih, ngalor lewat Segoro, munggah terus rono ngetan, lawi munggah meneh, ngalor meneh lah niku. Toli-toli daerah ngendi ta? Sulawesi Tengah. Oh, ya adoh. Sulawesi kok, Mas. Sulawesi. Ah, Ya. Sulawesi. Wah, ketoke toli-toli cedake Palu ya. Lah itu Kena ndiki masih malu. munggah. Heeh. Ya. Heeh, toli-toli. Toli-toli. Ya. Nggon aku ya ana toli-toli. Ngerti, Mas? Wonten. Hah? Toli-toli ki nenek to? Enten celake simo mriku wonten toli-toli. Oh, apa to toli-toli ki apa to? Apa to ya? Nggih balik, matur suwun menika mengguyupi Nggih. Ijo Laras. Menika ugi ditenggani kalih Sinten, Mas? Mbah Lurah. Mbah Lurah Macanan- Mbah Lurah. Macanan ingkang nate nimbali Oh. panjenengan. Macanan Jogorogo. Jogorogo lah nika. Oh, senes. Mbah Jarwo. Sing ditimbali senes kula dalang cahyaku tadi niku. Nggih sing kentun sing Oh, riyen iya, lak sing jenengan. riyen nggih. Nggih, wonten lapangan Oh, nika. nate lho, Pak. Nggih. Oh, nate nggih alhamdulillah. Nggih. Salam kagem Pak Lurah Macanan nggih, Mas. Nggih, Pak Mbah Jarwo. nuwun. Sinten malih Mas Alex sing keparang rawuh? Wah, kathah sangat menika seniman sedaya rawuh. Nggih. Nggih. Pripun kabare ajeng poso ngene Kali. iki? Dalem? Ajeng poso ngene seniman mriki kabare pripun? Malah sami tangisan. Tangisan niki- niku. Kakangku masih ada Pokoke ucapan nek niki enek dalang sing laris ya kula jan anu tak pewatune tenan. Kancane sepi kok laris dhewe. Heeh, pokoke nek enek kahanan kaya ngene lek kancane sepi kok laris dhewe, esuk lek mati bakal dadi mercon. Dua. Niki bapak kula nggih aku. Sinten? Anu Pak Plentung. Oh. Mas Blentrong. Anak niku. Anake niku. Lah gede mriku kok. Oh iya. Lah ya wong turun mboke kok, turun sampean yo cilik ngono kuwi, Mas. Nggih. Malah janji teko omah niku ora napa-napa malah iya tak pengestoni Pak ngoten niku. Oh ya, apik ini seorang anak yang bajingan terhadap orang tua. Nah, ning kula nderek binga lho Mas Alek. Nggih. Mas Agung Plentung saiki wis payu wis laris. Nggih, Melu ngestuni bunga. pun. Jadi tegese luweh apa jenenge nyenengke ati Nggih. anak sing iso ngungkuli kelawan wong tuane. Nggih. Saman ngono ki lek anake laris kok seneng to sampean. Mboten. Lho. Kok ora seneng anake laris kok? Ah pripun pasaran kula dindih kabeh. Masalahe nopo? Wah, jan niku nek oleh duit dipek dhewe pasarane Pak jipuki. Apa regane dijloki ngono to? Nggih kok. Wah, lah keparat kowe gong. Jing niku lak mayang to. Heeh. Jing niku mayang teng Jabung. Ah, nggih. Pasaran kula jan iki kan. Weh. Ah pripun kula niku engke rega 30, mriku selawe kok. Wah, lek cara aku santet mawon. Nggih. Badan nggih. Mboten nggih. Nggih, syukur-syukur. Dadi cara wong nandur ki ngunduh masalah. Nggih. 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 Wah, nembang napa ura-ura napa? Walala. Hah? Nggih pon minggah niku Wong niki wajibe seniman. nembang lho. Alah wong suwanten elek. Kan ditutupne karo Elisa. Monggo. Kan ditutupne karo Elisa apa-apa ngono. Sedikit no ya. Sedikit aja. Sedikit. Ora nggih. Ah. Kula kalih Mas Kangkon niku kelingan. Oke. Kemutan apa? Zaman nderek dang nganjuk niku napa? Ngantari.
Ngantari. Ngantar. Nggih. Wah, pendemung apik. Kalih kula. Iya. Nggih. Panjenengan sik dalang. Dalem? Yang dalang. Nabuh sa. Nabuh. Dalang-dalang dikumpulkan itu nabui Nggih. bersama-sama. Demung karo aku mesti. Nak genduk niki pun nate melu kula. Iya. Bojoku to, Mas. Nggih. Malah Tahun piro, Mas? Tahun 2001 kalau ndak 2002 nggih. SD. Cek cilik nih kok. Nggih. Panjenengan umur berapa sekarang? Je, lagu napa tempangin napa? Anu mawon sing mboten nate medal. Napa niku anting-anting dipawarke. Ya. Monggo. Monggo. Aku bawa lah. Nggih, dipalarke nggih. Dipalarke nggih. Tung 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 tang tak ya. Ya. Wujudipun namung alit gondal kandung mapan ning kalingan agemane para putri anting-anting cangkepe ibu sono. Ah. Enggak, Mas. Hasilke. Nggih, anu cewek no weyang. Nah, ya. Mbak Lisa. Teng-anteng ya. Iya. Ayo, masalah kapal Bang Ana. Ya. Iya. Monggo masalah. Sing apa sapa? Oh Wiwi, ayo Wiwi. Nah, kuwi ya sidane masalah nggih men Wiwi iki. Nostalgia. Nah. Ayo Wi. Nggih, Mbak Wiwi. Yuk. Pengantin banget cempaka Enam mata saka seliramu Pengantin tidak tresno Lair bener sinaksen lintang iluku
Pangundut Lagon Sambung Panci Dalu. Saking Pak Lanit. Ya. Makasih Mas Alek. Siap. Ya. Anakku wedok prima, ayo semenang karo Mbak Elisa. Nah. Pertama dalam lamban, yang kedua digarap Coro Gamelan Bali. Ya. Sambung Panci Dalu karya Ki Haji Sukoron Sumondo. Baru beberapa kali saya ikut Wijaya Laras Indonesia. Iya, aku pas itu juga pas jadi bintang tamu. Jadi udah kedua ini ketemu Mbak Prima. Prima. Ya, Prima. Itu masih SMU. Iya, SMA. masih ini kan sama anak ya kan? Enggak, cuma teman aja. Oh, cuma teman aja. Kelas itu ya Dok, anu Mah. Kelas 3. Oh, jane cah Ngawi we. Iya, aku Nga- anak Ngawi. Oh, Ngawine ngendi? Yang lengkap apa yang Yo yang lengkap dong. yang lengkap. Dusun Sono, Desa Krompel, Kecamatan Bringin, Kabupaten Ngawi. Weh, Ngawi Bringin karo kene ada ra? Nggih tebih, Pak. Ngawimu ngendi? Sebelah. Napa? Ngawine. Ngawine. Heeh. Kena Ngawi sebelah selatan, mepet dengan Panean, Magetan. Nggih Ngawi Timur. Oh, Ngawi Timur. Ya, ini 1 jam dari sini. Oh, cedake Padas. Iya, cedaknya itu. Oh, cedaknya itu. Ya itu. Iya, sakarep mulai ngomong sing penting sing Main anu. Pak ke sana. Main ke sana. Iya. Iya, nanti bulan Juni saya ke daerah sana. Padas. Iya, ke Padas. Iya. Kenapa itu? Hah? Kenapa? Suntik. Tanggapan Oh. goblok ya. Ini ayu-ayu goblok. Ora iki tanggapan suntik tekan kono Ya, ngopo? kan biasanya kan orang-orang di rumahku itu kalau suntik ning ndi ngono ne Padas ngoten kok. Oh, kono enek doktere to? Nggih. Oh, berarti salah tompo sampean. Nek perkara suntik ora usah tekan nggonmu kono. Nggonku iki dudu doktere mandine ora umum, ngungkuli dokter kok. Pundi niku? Daerah nggonku kono enek jenenge sapa to? Karangasem napa wonten Ya. rumah sakit, Pak? Mboten enten lho. Ora perlu rumah sakit, wis sudah terbukti. Aku krungu kondang ning dokter kalah, ora usah nganggo resep. Enek wong tangane kecelakaan yo, bundas nggon tangane ngene iki. Tanpa nganggo suntik kono ki, langsung mara rono, langsung dicekel, didilat, mari. Kok didilat, Pak? Iya, Pripun niku dilate? Ya didilat ngono terus mari, lara tangane. Kok tiba sikile dengkul kuwi babak bunyak metu getihe. Kuwi ora usah perlu ning dokter gawa rono didilat mari. Aku ndek iki anyang-anyangan. Nggih. Aku rono. Anyang-anyangan. Heeh. Anyang-anyangan Anyang- didilat, Pak. Ora, aku mek anu rono ki anyang-anyang diomongi lek kon anu karete iki kon alekne ning nggon jempolan. Jempolnya didilat. Ora ditaleni karet. Ditaleni karet. Oh, iki cah lugu kok. Nek ambeien ke, Pak? Eh? Nek ambeien. Ambeien Pak. Aku ora tau lara kuwi kok. Mboten nate. Ora tau lara kuwi. Nek cereneng-cereneng, Pak. Cereneng-cereneng? Cereneng-cereneng mriki nggih didilat. Enggak. Mboten diapane? Disebul karo kompresor. Oke, kapok ora. Kula tak jengben tak mriko, Pak. Kowe lara apa? Umpami nek tangane cereneng-cereneng napa pripun ngoten. Niku lho kok didilat niku dilate pripun ngoten lho. Sik wis stop tekan sini kae. Sesuk tak dudohi gone. Iki cah Cah lugu dia ya ngono. cah lugu, cah utun. Lek cara kene lak utun nek ngarani cah lugu, cah wedok sing ora ngerti apa-apa. Iki bener-bener juga enggak tahu. Kula ndewa pun diuneni ibuke. Dionekne ibuke. Niku sampe omong reno-reno ngoten niku. Ibuke sapa? Buke kula ngene iki nggih nderek kok. Ibumu melu lho. Nggih. Oh, aja. Enten kula ndek wau di terke kalih bapak kalih ibu. Nggih matur suwun nggih Pak, Bu. Bapakmu dalang kok? Mboten, Oh, yoga. mboten, Piro swara? mboten Pak. Wah, kowe iso nyindeni ibumu disinden. Mboten, Ibumu mesti penari lah sak ora-orane. mboten Pak. Pegawai nggon pendidikan dan kebudayaan Ngawi. Mboten nggih. Lah, ibumu nyambut gawe apa? Nggih. Teng sawah ngoten niku. Lah kok kowe iso nyinden? Bapakmu dudu seni, mbokmu seni, dudu seni. Lah nggih, kula nggih ndek wau tanglet ngoten niku kok. Takkan karo bapakmu karo ibumu. Nggih, tanglet. Kok aku iso ngene to, Pak? Ngoten Heeh. niku. Terus bapakmu nyauri piye?
Ya paling anu awor-awor wong ngono kuwi. Oh, lingkungane ya awor Nggih, mergo awor. nggih. Oh, ya bener bapakmu bener. Kuwi nek gawe kowe kira-kira bapakmu ki duweni tirakat sing ampun, Nduk. Pripun? Ya nek ketika nek wong wedok utawa bojone kuwi meteng, kuwi ditirakati diposoni Senin Kemis, dileki. Lho kuwi jenenge dadi anak ya kaya kowe nyolong pethek ing antase kowe dudu anak seniman seniwati, nek kowe iso nyinden. Kuwi lho, kenek nggih contoh wong lanang-lanang sak mene kae iki ketika bojomu kuwi meteng tuwek, kuwi pasanono tirakatono. Lah ora, bojone meteng tuweke tateton malah wedokan. Sinten niku nggih enten tiyange? Enten. Ya lagune anu ya iki. Lagune Sambung Waji Dalu. Nek aku ki tak tirakatinan adeka mambeki yo mayang. Oh. Anak kene cilik. Nek niku kula mentolo berakot to, Pak. Hah? Adekan niku to, Pak. Heeh. Kula jan mentolo berakot niku. Adek apa Jendra? Kula Yo. diam. Diam aja ya. Kamu sekolah terus loh. Ki bar iki lulus loh. Ya YTT aja, Pak, gitu loh maksudnya itu. YYT ki apa? YTTA. YTT Pak, ndak ngedong lho ngono kuwi jane. Aku Katanya tiktokers. Lah iya kata YTTA toh? YTTA. Apa kuwi? Yang Yan toh? Aku wis lebu wong lawas lho rumah kamu. YTTA. Apa kuwi? Artinya apa? Yang Tahu-tahu aja. Oh, yang tahu-tahu aja. Ya. gitu. Oh, alah gen. YTTA. Ya segentan anu engko sok ning isi dadi sinden sing duwe titel. Nggih, amin Pak. Titel. Titel. Nah, titel sing apik. Tahu kan titel? Apa itu titel? Gelar itu loh. Gelar. Oh, Ya, gelar. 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 Gelar itu gelar pertunjukan duduk. Kurang kira gelar layar. Oh duduk. Engko mburine dine SSN kayak Pak Kangko gitu loh. Nah. SSN. Sarjana, tahu nggak SSN apa? Apa SSN? Sarjana seni. Iya, tahu. Eskar ngerti ora? Sarjana Karaoke. karaoke. Karawitan. Oh, karawitan. Ya sak ayo bukonono Sambung Wanci Dalu. Nah, terima. Ya, sing gedhe karo bayangne sing gedhe-gedhe ya. Sabare kula maksudnya sing gedhe niku. Sabare sing gedhe, gedhe tirakate. Nah, ya. Sing gedhe Pak Elisa Orgarus Salasu. Prima Aramu ing luar biasa. Baru pertama kali ya nembang anu ya, Ma. nembang anu. Sambung Wanci Dalu. Sambung Wanci Dalu baru pertama ini. Iya, Tapi Pak kamu Kangko. bisa. Iya. Luar biasa. Itu rungan-rungan itu loh, Pak. Rungon-rungon Iya. ya. Kupingan. Iya. Nah, tapi kamu bisa.
Selagi ini kamu mau belajar dan mau bertanya, pasti kamu bisa. Nah, bocah pinter, ayu, utun, ibadahnya kuat. Wah, bejane sing duwe bojo sok ben kowe, Nduk. Tenang. Iki mau aku ngerti kowe arep munggah rene ku ya ngisaan sik. Sesuk-esuk meni bar nyinden meni subuhan. Disenggol wong lanang tanganmu no. Astagfirullahaladzim. Ya Allah nyuwun ngapura Gusti. Tangane dicekel wong lanang ngono. Ya ampun Gusti Allah kula dosa ya Allah. Bareng dikeloni meneng ae piye? Mboten to, Pak. Nggih mboten dikeloni. Maksudnya dikeloni bapake karo ibuke. Heeh. Nanone no ya sa. Nggih isan-isan Nduk sing ora metu iki. Ya. Mendah Gamelan Bali Siaga. Joko Bilang Kenceng Madiun. Monggo pareng mirsani. Salam ngagem Bahir. Panglima Temangrejo, semoga teman sehat kembali. Mas Kadinu, Pondok Ungu, Jakarta. Joko Kedung Malang Kediri.
bisa gen diracik engko tampil meneh nggon gara-gara